Anggro sesumbar lindo bumi, lindo bumi kunceng kumelu duk kundur ketup lumemak penyukang kumambang dosang Wisnu Batoro orang nerima kirasane ngatiku go. Bapakmu kuwi wajib sembah-sembah. Kakene Semar iki wajib diausi, disunggemi. Lah kok Begawan Durna, Eyang Durna kok sak kepenake dhewe nggone ngancam karo kakene Semar. Nganti kakene Semar tiba saka papan pelenggane. Nangis kaya ngono kae. Kok kowe ora mbelani? Kulane nek wani wis mbelani mau-mau. Ning Gandeng Durna sumbare nek pancen anak-anake Semar ora trima, ayo metu Jawa. Kuro sagung ngeranjap anak-anak Semar ya truk truk haa ngkong muni ngak kok angel tau kok iya iya aku di dosa ya tak sanggane iya iya rasa khawatir tau iya iya mulu nanti saiki Eyang Durna sakurawane ora gelem bali nekuk penjalin ora gawe kisruh karang kadempel aja takon dosa aku sing ora trima sip ning ampun sampean sing maju lho. Kula ya tak ngetokke jati diri kula sebagai anake Semar. Tegese piye? Kula tak sik metokke Kurawa ning sampean ngetutke kula. Lho. Mengke nek Kurawa wis tantang-tantangan kali kula, sampean sing perang nggih? Lah tegese, aku mung paitan cangkem tok wae. Sampean sing jotosan kula sing perang men keto nek bakon niku dipersani masyarakat karang kadempel iki do mboten welada kowe bagong edanan belani bapakne wani ro Kurawa men junjung derajat kula. Oh iya iya. Walah re kere. Nang arep kepengin kondange kok dadak njaluk bantuane putra-putra Pandhawa. Ora usah cerewet kowe iki trikku. Oh iya. Monggo budal. Neng sampean cedak kula lho. Iya, ya aku cedak karo Ndara karo Kaca ngambah Dirgantara. Iya, Bagong nggih. Miling-miling saka Dirgantara. Nek kira-kira mengke Ndara entas dikrubut Kurawa sampean niup saka Dirgantara nyamber yo nengen. Iya, wis tak kidhawuh Bagong. Ah, ngono wae dan kaya komandan tenan iki. Antarjo nanti ki Antarjo. Lho, kok sok ndur basa kok Antarjo nanti. Ndara Antarjo. Piye Bagong? Sampeyan nopo di? Aku nang jero bumi. Nggih, anu mangtrung didandanke sisan sapi teng kula rada buntet. Wong edan ora. Pak Totok mboten mboten, Ding. Sampeyan siap-siap nggih bantu. Yo, rasa kuwatir. Yo, Gong, yo, kowe mlayu kono. Aku nang mburimu siap wis are geleleng iki aku terus. Yo, wis kono mangkat to. Suwe banget. Kula niku mboten kok perkara minggu alasan. Mergo kula wedi kalih Bagong, kalih Petruk, kalih Garing. Sampeyan ngerti dhewe to. Anak-anak Semar niku bocahe ndugal kewarisan kabeh. Nek sampeyan nyuwara kaya ngoten niku netangi karo kamurkane anak-anake Semar. Oh, pancen kula jarak. Pancen kula jarak. Kula wis duwe penemu nek Semar ditembung kanthi apik-apik mesti bakal ora bakal diwenehake. Sarta ora bakal nuduhake menyang ngendi bakal tumurun ning kanugrahan. Monggo Semar niku dadi lantaran. Ngendikane pun anak Prabu Duryudana.
Semar dadi lantaran tu medhake kanugrahan. Mula nek ora dijontrot ucap kaya ngoten iku Semar ora bakal bloko. Ning dadine rak malah kriwikan dadi grojokan deguyon dadi tangisan. Sepira kekuwatane anak-anake Semar niku Gareng, Petruk karo Bagong. Mboten wonten alami lan mboten ajeng kelakon ing atase wong telu dikrubut karo wong menan niku mboten ajeng iso nemu nalar lan ketemu ing akal. Terus sakniki Kurama ketape. Kula dhewe sing ajeng ngetukke karo Petruk karo Gareng karo Bagong. Nek pancen bergugung to manten ora gelem sarta mbetengi Semar gone nuduhake tempu di dununging kanugrahan niku wau. Oh, wong telu niku ajeng kula ajar lumantar Soto Kurawa. Nggih, kula manut kan mawon Kakang Rembantu. Tilamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya ngong runanggono magawi gelari rawang wang ong adalah iki menungsane sing wani nantang karo Begawan Durna ora ngilo karo kitoke ora mawas karo kahanane dhewe ing ngatasé mung ketibal 27 kowe iki mung batur kowe iki mung kere kowe iki mung wong loro saudon telu saurupan lha kok wani nantang karo Begawan Durna ora ngerti kondang karo Begawan Durna iki pendhita kondang monyor-monyor gurune para Soto Kurawa mung ditantang karo wujude Bagong lha sah cewet mbah nang kene iki ditemtokke kowe apa aku sing tekaning pati adalah orang wawo ayo kene nek panjen ku arep gawe geger karang kajempel ndi kepara Soto Kurawa ora bakal mundur sejangkah lho kowe wani karo Kurawa lho wis wani mententeng ini kok dikira ora wani anggape piye ora nyepelekke kowe kuwi mburimu kuwi Kartosego kuwi lho bura-buraban suaramu Kartomarmo ya ndek Kartomarmo bareng belane karo Begawan Durna Dursasana Surtayu Kartipeya Durgempa Durmagati kon maju ngambyok ora bakal tak tinggal loncat lumo digawe becik wis jeleh nyawang gelaring jagat esming rembulan kepengin tekaning mati kowe Bagong mati iki ning astaning Gusti matine Bagong ora perkara saka tangane Kurawa tandane mbah kowe pendhita kurang pengalaman kowe pendhita ora ngerti falsafah urip. Sing jeneng mati urip ki ning tangane Gusti. Gusti ki sing paring penguripan karo menungsa, Gusti sing menang mateni karo menungsa, dudu Begawan Durna, dudu Kurawa. Iso bengi ki aku menang karo Kurawa? Lho, moncer. Nek Gusti ngeparengake. Bagong bengi ki menang karo Kurawa. Kabul dongane. Kurawa tak ajar kabeh. Bagong pinesti mbeng iki iso mateni Durna. Mati kowe mbeng iki. Hah? Piye? Ora ketap-ketip kowe. Digagas omong aku. Kowe iki pendhita ora tau mulang karo siswamu, pendhita ora tau mulang karo muridmu. Apa-apa ning donya iki ana sing ampuh. Ampuhe mergo saka kersane sing gawe urip. Ngono. Kowe tau ngerti critane Nabi Musa? Radong kowe. Oh, pendhita kok cilok.
apa to sebabe tongkate jeneng Nabi kae kok ampuh mergo entuk firman saka Gusti Allah. Musa tongkatmu kuwi tabokno ning Laut Merah. Mula tongkate kuwi ampuh tenan ditabokke ya iso mblah segara. Mergo apa? Entuk firmaning sing gawe urip. Ning ora entuk firmaning sing gawe urip, kae ya ming tongkat lumrah ora ndek kekuatan apa-apa. Nek sampean ngendelke pusaka saka lima sing jeneng Cunda Manik, nek Gusti ngeparengake Cunda Manik mungsu Bagong ora duwe kekuatan, ora ana kekuatane, kabeh iki nang astane sing gawe urip. Dudu menungso sing gawe sekti. Barang kuwi kudu nang sing gawe urip. Ah, bingung kowe. Ora nyandak kowe SD-mu rendah kok, Mbah. Ayo omong. Jajal apa piye? Arep aku ora nggo kekuatan apa-apa, ora nggo kasekten apa-apa. Nek bengi iki aku dikeparengake menang karo Kurawa, ora kurang jalane. Bagong ora minggat dibantangane karo Kartamarma pecah siramu. Lho, tenanan ta iki? Lho, iya. Oke, oke, ora masalah. Tak kira mung ngomong-ngomongan e. Jebul tenanan to? Iya, iya, iya. Durna ora wani gelut nggunakake Kartamarma. Apa dikira Bagong ora duwe jagoku? Lho, ngurung jago wiring kuning ayo nanti jago ini Semar kaya ngapa oke entah nih kene kowe kok matengok-tengok neng kene laku durung kon rono kok ayo rono lho kok raboso anu mereka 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 kita tau nak kenggo jago ya malah lenggahan ini tes apa tes oh kapok orang oke, Mike Tyson sekali pukul modar mungsuwe loh, iki kaya ta seno oh mbah aku ratrimu harus Simbah Durna sing ngagara-gari kakene Semar nganggo curiga kuwi ngagara-gari nganggo pusaka nganti kakene Semar njlungkup saka dampar saka papan papan pelenggan nganti nangis apa yang ini pakar ini wong tua wajib diajeni loh siapa kowe loh orang ada orang apa-apa Semar ini orang apa-apa kok es orang aku kowe ini saksi mata rumang sana Semar itu agar-agar yang nganggol pusaka nganti Semar drungom ini nganti meripat-atnya ditutupi siji orang ana wong tuwin gak kaya ngono kowe ya tutuk modar kowe. Ha den yakin kula ora ngapusi. Gusik-gusik. Ki sadurunge dadi perang janjane sing bener sing ngendi? Aku sing bener. Apa sampean ora percaya karo aku? Sampean weruh dhewe to posisine Semar kondisine kaya ngoten iki. Hooh. Lah, berarti bener. Apa kaya ngono iki wong tuwa? Antasena. Aku kuwi pendhita Antasena. Aku iki ora tau goro karo sapa-sapa. Aku iki Brahmana. Muni wae lho. Ora goro karo sapa-sapa. Buktine, truk. Ngopo? Ya ta ya kowe mau to? Durna nggawa drei. Keris kok drei. Ya, keris. Semar diagara-gara nganti tiba saka lungan upa Korsima ya, truk. Anu. Truk. Truk. Orang muni ha oh aku weruh dhewe niku Petra weruh dhewe keparat Kurawa ora minggir ojo klaudha aku sing bakal nglegandhang Purasata Kurawa iki mergane patimu ha dadi wisan ya ayo minggir ayo ayo minggir minggir Oh,
Jajamu warat cocok tuh mbak jebol dadamu yonto seno Surtayu Gatut Kaca iki kowe melu ngewangi Semar Badranaya aban menika kewajiban kula ora minggat wani karo wong tuwa mati dening aku monggo kula ladosi siwat mati Kantong bolong Loro Durma Gati dajal kepala nyoto arep ngopo lho gelut maca albal-balan yo mungsuh sampeyan kula Antasena endi Loro Antasena kesel Gatut Kaca Loro Gatut Kaca mabur liyane turai meng aku lha sida ora sida piye wis arep perang ora sida ora aku nek muncul kowe lah gelem to lho aku mau yakin cumpah kowe iki nek pelang ngawul sane ngono tataran yo ngono tataran manut kula manut carane pripun oke ndelek ketok kele pancen wong atos atos tenan heeh ayo
sampean ngantem ping pira, aku ngantem ping pira, sapa sing glitak kuwi sing kalah. Oke. Nyo. Aku cek. Nyo. Sampean bendoro nek batur kok wani karo bendoro ngungkuli bendoro ndak busuk, nyo. Pecah cilahmu. Syukur iso mecah cilah Petruk, nggo. Monclot, moncrot, monclot. Celat dal ping pira manut ping telu telu modal nek modal ora kecekel ki rasah aman modal terus mati ora kok modal golek modal ki olah genep ping telu genep ping telu gentenan lho anggo gentenan to ha iya ana ora tenan kowe bati ora. Oke, oke, oke. Nyo. Dadi, oke. Wingi bar tak ngantem kambil kok iso pecah kok. Wah, cangkeme. Ngopo? Aku deg-degane. Ora entuk deg-degan kok kalah ya, wis ngono ya ngono kok ya. Lah cang nganggo cumbal kaya ngono kuwi malah deg-degan. Ora entuk omong langsung bles. Oh iya. Yuk. Melah. Ngene iki padha digdayane padha ampuhe. Kowe lae ora apa-apa, lha apa? Kurang pindu. Oh iya. Pindu. Jos. Oh. Aku nek muni ora apa-apa endi mau wonge? Oh, berarti aku wis buyel. Wis lodo mumet. Iya, iya. Ning kudu tetep terus sapa sing gledak kalah. Oke. Ya. Pisan, yuk. Ping pindho wae telu. Oh iya. Ping telu iki petet-petet-petet ngono. Ya pindho ya pindhonya. Ot. Hahaha. Lah bopo? Ayo kene cek lodo buyel aku cek. Yo kene sesa-sesa kan ndak lanteke wektu. Oke nyo. Cilahmu ndi cilahmu iki? Tak pasne ndak ulah pas. Wis ubah kabeh tak jawang. Lho kok kon cengele diantem. Lucut e. Loh. Ha iki wis tanda-tanda kowe pisan. Lah iki cece ngantem kok. Iya, iya kene. Yo. Oh. La popo. Yo. Hai. Bagong iki kejem ora. Tasile ke pukul aspal le. Gede banget ora modar. Wis ora cawok glelenge ra jamak-jamak. Le. Dur. Dur. Cayu nala cayu. Padake kalah kalau kowe. Eh, wis. Matane. Lek lek dengkulmu kowe. Acem Petruk wis minggat. Ayo mundur, ayo mundur. Kalah Dur, kalah Man. Kuwi mboten monggo pulia Man. Kurawa sapa sing arep maju meneh? Ayo maju wae Kurawa aja kaya bocah cilik. Maju wae. Nek perlu aja mboko siji, nek mboko siji ketoke kok ora iso menangke Petruk karo Bagong karo anak-anak Pandhawa. Krocok gaman wae li, krocok gaman aja nganti anak-anak Pandhawa iso nrenggalangi Kurawa. Petruk karo Bagonge duncali tumbak, duncali para wae.
Bagong. Pasien. Monggo, monggo. Nggih. Sinten iki? Niki anak kula. Oh, Kang Bajeng. Nggih. Perlunipun anu dereng supit. Etre aja ya, Tre. Etre tangane iki ora sah ngene. Etre mati aku, Tre. Mati aja aku wis tuwa, Tre. Aku wis supit. Aku kersanipun model pripun? Diponi napa? Pun derek Pak Bong mawon, Pak Bong supet ajeng dinapake. Nggih, tergantung regi. Oh. Nek sing larang niku mboten krasa. Lah kersane pun niki ganteng bocah nakal. Sing krasa mawon perih mboten apa-apa. Siap. Tenggo nggih. Nggih. Pun. Aduh. Petro mati aku, Tru. Ora kurang ajar. Pun gak diuculi. Ulo, pun sepo. Pun medal brengos. Nggih. Pun nggih ngajak Petro mati aku. Petro mati aku eh mboten sah bengok-bengok. Mengke ndak kecuwes. Nggih, anteng. Lah ngene cah bagus. Aduh. Aduh Petro. Ay ay ay. Kelas pinten, Li? Sekolahe nendi, Li? Sekolah teng pundi cah bagus. Sekolah kelas pira li pun gek. Pun. Aduh. Aduh, kalian tuh kagungan nih. Bagong setan. Aku kok ya ora krasa. Sorry ah, nggonamu kedawan kok. Nyelip nggone sengkune. Ayo njuk ngapura naso edan kok. Kok lorone kaya ngene kok. Tengah aku sih diayomi karo sing gawe urip. Luput nggon aku nggone Petro. Kayak tatu arang keranjang. Aduh. Dur nun. Perang le. Mungsuhe Antasena. Mbok mudar nek kula wani. Karo Antasena iki ra wani. Oh, terus terang kula bakale mengke kewirangan. Muni wani ning kalah. Malah mirang-mirange to. Kula niku wonge jujur. Anak Pandhawa sing kula wedeni dhewe niku ngontor sirena jelas. Mboten dedeng aling-aling dedeng kula ra wani. Liyane Antasena kula bekok awake. Gatut kaca. Loro niku kula ra wani. Siji Antasena loro Gatut Kaca niku. Nom-noman sing kegirisi. Mula-mula ora wani. Lah liyane Antasena liyane Gatut Kaca maju idak-idake.
antar jawahaniku lagi teluniku kelola caitan antar cina Gatut Kaca antar jerawani kira-kira wani harus apa onten sing setri lho beda nggih perang paling benak nih ya bodoh baiklah karena Petruk diajar Bagong diajar Semar diboyong neng Ngestina nek pancen ora gelem ngaku mengko neng Ngestina disiksa Semar supaya bloko wahyune apa arane tibane endi nggih mboten ke tangkalon-alon nggih sapa ketok mungsuhe Dursasana Dodo nendi lho. Ngaso lho. Niki sing maju ale Petruk, ale Bagong, ale Garing. Mugo dadi kira anak-anak Semar ora tanggung jawab ora gelem tumandang karya bagus. Ning nang kene bakal tekaning pati. Sing kandha sapa? Mati urip ora nang astane Ndara Dursasana ning astane sing gawe urip. Wani ya lho, sing tawet dene apamu? Candal tutut awakmu mutar kowe, Mang Cobi ale Petruk. Aku diajar Dursasana ngono kuwi seneng. Ape? Mosok perang kok nganggo kaya irama ya? Canda. Banteng ting. Jotos tos. Ciwet banteng jotos pingkal. Tang tang tang. Entak untuk kita. Aku nek ana melu joget ya terus setan iki. Dadi kowe melu seneng kowe. Bunga kang tanpa upama. Mundur. Sake diajar Dursasana alah dene lit gagah mundur ah ora nganggo trik kowe Gus opo mriki Den opo Dursasana maju Petruk kalah ha terus aku kon maju aku kesel iku Anjeng mawon sampean ora satu mandang ning kula mangkai kekuatan supaya kula iso mlaku Dursasana. Kekuatan piye? Manut. Mangkai napa ngoten? Ngene wae.
Nek aku tak mlebu ning awakmu piye? Terus kowe iso ngleleng, iso ampuh, ora lara, ora iso mati, iso ambles bumi, iso apa wae. Kekuatanmu nek nggonmu kabeh. Serius, serius. Serius, serius. Tenane, tenan. Carane aku mlebu ning awakmu. Ya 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 ya. Enggak serak tekan ngene, metu nganti butuh cangkem. Ora sedeng. Kok kene, kene iki ciut ning ngombok iki. Caidan ora. Kowe ngamet ambegan wae. Heh, kowe ngamet ambegan. Aku mlebu ning awakmu. Mun iso aku mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo diantem durusana ora lara, diapak-apakke ora iso krasa. Gue kayak maju neng pabratan metuk itu susono yo kong. Nawis ngono, gue tadi wong menangan. Saku tak perlu puning awakmu. Mbah, selamat dar. Dengan bertambahkan es kesuwan. Ya, es kayak kami tambahkan. Kan samar pamoring sukmo sinok moyo. Sinumaya winayo ing asepi. Oh. Gong. Mleko. Lho, sampean nang ndi? Aku ning awakmu. Kuwi lah. Edan kok ora mbrenjel. Ya iya. Gus, apa? Ora mangani ati lho, ora. Engko njur mangani rempela barang. Mudar aku ora doyan rempelomu ijo mambu ya ngono. Penyakiten iki. Wis men, wis maju. Amo suramlat kajamlat tempe. Kulo nek digawak-awake ora apa-apa. Wis to, sirahmu ulungno nek diantem ora krasa. Hah, mati kowe dur sasan. Apa tru? Bagong diangsupi Antasena glelenge Raja Malik. Mbok kula diangsupi. Lho kowe meri wae piye? Meri. Ben ketok sing temandang niku anake Semar kabeh, putra-putra ora ketok. Ngoten lho karep kula. Yo, ngampet-ampegan. Nggih. Tang Samar pamoring sukma sinukmaya. Inayu ing asepi sumimpen teleng ing kalbu. Ampun den wis. Kula iso napa mawon? Iso apa wae? Ambles apa bumi iso. Oh nggih, nggih wae. Wis. Napa garing? Mbok kula dibantu, Den. Dibantu apa? Wong Bagong gleleng, Petruk gleleng kok kula masa ora entuk gleleng? Mang mlebu teng awak kula. Sesak. Es. Alasan ora. Kersa mboten? Ora kersa nek dikongkon apa-apa aku mah. Yo, ngapa tambahan? Nggih. Aduh. Kepentut Endara. Ora apa-apa, ning kowe aja. Nggih. Wis, Nun? Wis. Wah, apa sing iso pamer ki ming kowe tok, Truk, Truk. Sing iso pamer ki ming ing kowe tok wer duwer. Kula ya iso mabur. Iso. Carane? Sikile gedruk lemah ping telu. Kok suarane banter banget. Iki tekle ya. Sikile kelincip ngene iki. Dadi nek nggo gedruk seru banget. Wis ya wis. Nggih. Biar ora kowe. Wah, gleleng. Waduh, ngendi ndi ketok iki? Nek ora golek kamar mandi ra ana gendenge. Ngandel ora. Oh, kok ya isih ana ya ana wong adus tanpa gendeng. Wah, oh, tua banget asem. Ompong meneh. Wis ora nafsu babar-babar. Ayo, amuk sramana ta cewek.
apa iki? Ayo, Matno Sastra Cindramaji Jaya Kawijayan. Wah, setan alas. Ing atase gedibal diajar kok ora lara babar blas melo wadake. Hejan. Ayo marso, piye? Marso. Kon marso aku. Marso. Tak wales pisan aku rasa-rasa dadak ngantem ora nendang, ora gajul, ora nempiling. Lho, arep males ngopo? Waspadakno Dursasana. Bagong wis kanggonan ngelmu. Seprapat jagat mustamat. Wis tau ora Bagong iso mendrep ning jero bumi? Lho. Apa iso? Weh, kok ora iso ta? Aku iso. Apa iso tenan? Iso. Gila-gilaan. Dimatke. Lho, kita ndase tok. Lho. Piye ndase dindelepke ora? Heh? Ndase dindelepke ora? Apa men kon tingil-tingil ngene iki? Rugi lho iki nek ora dindelepke. Wae dan dindelepke sisa wae ajana. Ngapa itu kok nang kene? Apa rumah sama aku rasa ambles bumi? Wedan. Aku kowe barang iso ambles bumi. Acah gleleng kok. Oh, kowe iki mesti dibantu karo Ndara Antarja kowe. Lah iso lah wite napa kowe tok sing dibantu ora. Tak kira ketiban bluluk ya. Wah, gareng galo ngosek-ngosek ning dirgantara. Wah, ngoyak Dursasana ya. Tokele prigel Dursasana diajar. Weh. Hei, kok apik ngono kae? Metu kok ning dhuwur. Akene ra iso mabur langsung tiba. Nyakit tenan kok ora. Rumangsak. Ah kowe kulino pamer kok. Wong nek pamer ndara-ndara iki ra seng karo wong pamer. Iya, Truk. Iso ora sasa dipamer-pamerke. Kowe iso mabur. Lihat. Lho. Iki. Hop. Aku ora iso ya, Truk. Ampun. Kowe coba kowe. Nek jare ndara-ndara iki nek ambles bumi aja mlumah. Kuwi nandake nek kaya wong dicemplungke ning luwangan dadi wong mati. Mengkurep. Oh, masa. Heeh. Iya. Nek ndi, Truk? Ngegipke irung. Irunge toklek, Gong. Modar. Ah, ponokawan ora minggat tunda. Thank you.
panalingane loro majaring ratri linenggak jangkanira kapisanan. Oh, jangkanira kapisanan. Ayo aja sumber kowe Antasena. Apa mbok kira Begawan Durung mung tekan semene kekuatane ngendelke para Sata Kurawa? Ora. Nanging pancen wis tak dadi niating Begawan Durung. Wis tak niati lahir batinku. Yen semana ora gelem nduduhke menyang ati dununge dumawaing kanugrahan. Oh, aku mesti mentolo karo Semar Badranaya. Ayo kowe seminggir. Yen ora kepengin dadi banten, ora kepengin tekan pati, kowe seminggir Antasena. Sik, Mbah. Aku percaya Simbah nek wis ngasta cundho manik kuwi pancen wis ora ana tandinge, ora ana tunggale. Aku ngandel. Ning nuwun sewu. Sampeyan duk nalika nampa cundho manik kuwi rak diweling karo dewa to. Cundho manik kuwi iso tok tamake karo swijining wong sing sak timbang, sak bobot kekuatane karo cundho manik. Nek pusaka kuwi tibake karo wong sembarangan, tegese kekuatane ora sak timbang, sak bobot karo cundho manik. Cundho manik kehilangan kekuatan. Monggo Antasena wis dipasrahi karo kakekne Semar, kon jaga katenteman karang kadempel. Jiwa kasatrianku lak junjung dhuwur. Aku yen muni iya iya iya, yen ora ya ora. Kuwi jiwaning satriya. Dadi nek aku saguh ndepani padukuhan karang kadempel, aja kok mati, dadi bledhug tak lakoni, Mbak. Kulo nek pancen Simbah mentulo karo aku, patenono, nyok. Aku rapopo lahir batin ikhlas. Aku urip ora li tuku, ora li njaluk, ora li utang. Ning sak durma urip paring karo sing gawe urip dene patiku lumantar cundho manik. Aku rapopo malah bungah dene patine Antasena. Dadi lantaranku mati ya kuwi simbahku sing tak tresnani, Simbah Durna. Wis kek tamakno. Gage. Ning pomo dipomo eling dieling. Nek nganti aku mati monggo iku keh sing padha mirsani kawula sakarang kadempel dhuwuh kabeh ponokawan do ngerti kabeh. Aku mati ana sing mlayu ning Jodipati radul karo bapak. Nek Antasena dipateni karo Simbah Durna perkarane ora usah dadak ana perkara piye-piye. Nek bapak ki nek ngerti anake dipulosoro karo wong mesti ora trima mergo salukaning para sepuh. Nek arep netangi kampur kaning wong lanang ki siji bedangen bojone, loro bebedanen anake. Kuwi wong lanang mesti muntap. Monggo aku tok bebedo, aku tok pateni, bapak mesti muntap. Bapak muntap nesu goleki sampeyan, wis ora percaya karo sampeyan. Wis ora percaya karo Begawan Durna. Kabeh ngelmune balekke kowe, werku Durna karo Durna mungsuh. Nyo, patenono. Aku patenono sisan. Wes ge wes. Salokaning para pinter nyebutake nek kepengin netangi kamurkane wong lanang siji bedangan bojone, loro bebedanan anake. Aku wis nglakoni kuwi. Aku SMS bojone Petruk Konangan. Aku doyak nganggo linggis karo Petruk. Ya kaya ngono dadak diomongke nang kene. Jenggulmu ki ora. Wong kok senengane babar wirang karo aku. Oh, Mbah. Ning kosok baline aku mau ora crito, Bagong mau wis crito karo kowe bab perkara ampuh, orane pusaka iku ora saka sing duwe, ning saka sing gawe urip. Pusaka ki tamake dadane Antasena, Antasena ora apa-apa, kosok baline ana wong tuwa tak ingel-ingel, ana wong tuwa tak gawe wirang ning karo kadempel. Thank you.
Kabikoten Prayitno Semuriris Semuriris Eko Balik Titi Yoni Kondo Yoni Ngok Trisunya Purnomo Sasi Kilar Kilar Ngok kula ngaturaken panuwun nggih Den. Ah dene ndika Ndara sampun paring pepadhang tumraping Karang Kadempel. Jumbuh karo kesaguhanku kek. Aku ora bakal wegah yen to kakekne Semar isih ana ingkang bebido sarta sambika ing tumandhuk ning Karang Kadempel. Sadurunge wahyu ku isa tumiba marang sapa titah ingkang wis tinuding nampa kanugrahan. Aku tetap jaga katentreman Karang Kadempel. Matur nuwun. Ning napa sing kula aturke sekawit tak sampean mboten supe to Ndara? Sing endi? Nalika semanten kula entuk sasmita supaya wahyu enggal tumedhak menika sinuwun-sinuwun ingkang sampun kula aturaken kala wau kedah rawuh enten Karang Kadempel. Lah niki sing kula bingung. Kula ngrumangsani jejer kula menika ming wong cilik, kula menika ming batur, kula menika ming panakawan. Nek nganti kula cumalena ngrawuhaken para priyagung-priyagung mongko nika mesti kaning titah. Dosa napa sing badhe kula sandhak? Mula kula nyuwun nggo pertikele Ndara-ndara kula. Ngene wae. Kakene Semar ora sandadak tindak nang ndi-ndi, lenggah prayoga ning Karang Kadempel. Terus aku tak sowan oning negara Ngamarta. Tak ngaturi rawing Siwa Darma Kusuma. Lah nek ingkang wa duka, ingkang bapak duka, pripun Ndara? Aku tak matur apa anane ngembet karo kahanan iki. Terus ranane supaya sami kersa rawuh teng Karang Kadempel, wingu nganggo caraku, ora usah kuwatir. Kula jaluk ampun dadi perkara lho, Den. Ora. Upama dadi perkara aku sing bakal nanggung. Nggih, nggih, kula manut. Jen panjen di Mas Antasena budal marang Guru Ngamarta. Siwa Semar aku tak budal marang Ndarawati. Ujube tan prabida kaya dene di Mas Antasena. Ning wangsul malih kula atur kula sekawit nek enten apa-apa kula ora ngojo-ojoki kula ora njaluk tulung. Ning niku igo sampean. Yo, wis aja kuwatir aku sing nanggung. Nggih, matur nuwun. Aku tak budal ning Mandura. Tak sowan Kanjeng Wu Baladewa Siwana Yantaka. Ndara Antarja nggih mboten. Kula ya ora njaluk lho, kula ora utusan, kula ora kongkonan, kula ora kepingin ngereh kalih Ndara-ndara kula ning niki igo pertikel sampeyan. Yo, nek ana apa ora tanggunge dhewe. Ora usah kuwatir Siwa Semar. Matur nuwun. Ning aku njaluk supaya ana kancane greneng-greneng ning dalan. Garing ben melu aku. Waduh. Nala gareng melu wae nggih ngestaken dawuh. Betruk melu aku. Nggih, siap. Bagong melu aku. Waduh, liwat drone bumi iki, Truk. Wis genah ra ana bakul. Drone bumi kok ana bakul wis arep sar dodolan mayit apa piye ora mal. Ngele iki. Ya wis ra apa-apa. Do melu ndaramu ning aja lali karo kewajiban ya, Tole. Mampira ngara rombo. Padha nglakoni kewajibane, mengko nek ispurna kewajibane terus dherekke ndaramu, ngestake dawuh, Bapak. Yo rek melu aku, ayo petruk melu aku, ayo bagu melu aku. Nggih, mengke nek kula pun rampung gara-gara kula susun to lho. Yo arep guru-guru sik. Nggih, yes. Nek ngono guru-guru, ning aja suwe-suwe engko ndak kok tak tinggal ado. Nggih, mboten mboten. Anu kok genepi tata cara pepakem kemawon. Nggih. Heeh. Mengke kula nusul Ndara Antarja. Kula liwat dhuwur mawon nggih, man tinggal 500. Aku ya iku tenan bocah jare. Mengke nek kula ngelih teng dhuwur sampean nek liwat bumi. Yo. Aku tak liwat dhuwur mawon. Sampean liwat ngisor. Yo. 200 lah. Yo wis. Saya medun tetep pokah ya. Nah iya 200 wis yo kek aku tak mangkat. Siwa Semar aku tak mangkat. Siwana Yantaka aku tak budal. Mugi-mugi saged ngrawaken para-para ingkang kula kajengaken rawuh enten Karang Kadempel.
Perbakan ning kondo imbang-imbang ana tansami kejawi amung gemlaring kayiwangan Suralaya ya jonggring saloka ya baku jamur katali warna sinten ing kamadyan ing kayangan Suralaya menika to warnane diwaning para dewa wisik sang Hyang Bathara Guru ya sang Manikmaya Rasa cukulenggam madaning silo kondowaru binangun Sini bosan gyaning poro Dewa, poro dewi, poro hapsoro hapsari Begambir melabar Yaya samudro datan potepi Datan kantun pilenggaipun kami tuwaning kayiwangan Jawa tuing sitik pangudal-udal sang iwang wiklo narado Yosangkane koputro Menggerakkan atma janing sang iwang manik moyo Nenggi sang iwang Bathara Indra Ya Sang Suropati. Sawetawis nggih sepanggihan madaning Bali Marti Kundo. Para dhetatan wonten ya sing pangandika Sang Hyang Jagat Girinata. Anyarengi swaraning guntur ingkang sesautan kinarya pratandha bilih Sang Hyang Jagat Girinata arsa medhar pangandikan. Sigra murwani pangandikan Sang Hyang Bathara Guru wau. Kadhe kumangar wijining pangandika Sang Hyang Manikmaya ing dereng kababaring lisan. Jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Tambra kanggeng awito dedenceng dencengan oh
Om Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kaniko Putro Sawetawis Lenggah Wontering Bali Marti Kundo Manik Katuran Gara Harjan Tedak Paduko Kakang Resi Narado Amar Kencang Waru Doyong Pak Pong Buk Bolong Kali Codi Sopo Singgawi Lenuan ini gede Tansah pinangane kawidatan ring sami kula sowanipun ing neraka ing sithik pangdal-dal. Mboten manggih alangan setunggal menapa namung pareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing neraka kunjuk ngersa paduka adi pramesti. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Kepareng pinarak ing langkung sekeca kakang. Ha nggih sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ing neraka ing sithik pangdal-dal. Indra prayogakno ngira ngadhep nang arsa ulun Bathara Indra. Lori, dioji. Orang mau pukulun sembahan gulo. Samun buten kirang meragi pisuani pun ingkang putra pun Bathara Indra. Namun keparang ngukulo ngaturakan sembah. Sumung kemeng pangabekti gulo kunjuk. Sanda podo paduko sawang adi pukulun. Yoyo Indra lun tombo. Akaryo bombong tiasulun ora liwat pangestu lun tanpa nono. Gulo pun dinggo jimat paripih. Daya nono ingkang santusan. Kakang Narado. Kakang Resi Kaneka Putra. Punapa iki? Mesthi kemawon ndadosaken kejut penggalindika Kakang. Krana dinten sak mangke menika sanes pasewakan tuwin pepanggihaning para Jawata. Teka kula nglempakaken sangganing para Jawata widodara widodari supados mlempak wonten ing Bale Martiyu Kunda Manik. Tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ing neraka sithik pangdal-dal. Badhe wonten rembak menapa di? Tuan badeng rembak perkawis menopo dene paduka ngawontenaken pepanggihaning para Jawata. Mongko menika sanes pepanggihaning keng. Saben wanci dipun wontenaken wonten ing madyaning Bale Martiyu Kunda Manik Kakang Redha. Punapi? Goro-goro wonten tigang dinten menika ingkang kula raosaken suwasana ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun. Ing mestinipun kayangan menika sawetawis wekdal ngraosaken raos tentrem ayem tuwin jinem nanging boten ngertosangkan paranipun teka titik lenggan sak mangke sampun wonten tigang dinten menika kayuwangan kesasapan hawa panas menika saking dayanipun menapa di Kakang Rodo kula aturi paring dawuh nuwun sewu menapa boten naminipun kula menika nguyahi seganten Dene paduka adi pramesti Bathara Guru nambuhaken perkawis gara-gara ing tumanduk wonten ing kayuwangan. Jernyatanipun paduka menika ngertos dhateng mubah musik ing para titah. Nanging Kakang Narada ngibaratipun kula ingkang damel cangkriman, mboten wonten jamak limrahipun kula ingkang nyangkrim utawi ambatang cangkriman menika. Kedah Kakang Narada ingkang ambatang cangkrimanipun ingkang rayipun Manik Maya. Alah. Iye. Menawi tetelo mekaten, estunipun gara-gara ingkang wonten ing kayangan menika kapirang wonten pinter-pinter pekawis. Mestinipun wonten lemah sangar kayu waeng. Nanging sareng kula taliti wonten telenging jagat raya mboten wonten wujuding lemah sangar tuwin kayu waeng. Upami wonten tertentu sampun dipun bedol dening para dewa kinarya umpak ing Bale Martiyu Kunda mekaten Kakang. Wonten ing ngangka kalih Inggih menika mestinipun wonten pandhita tapa. Mongko adat saben ingkang sampun mlampah, menawi wonten pandhita tapa menika dayanipun sok damel panas utawi damel gara-gara wonten ing kayuwangan. Nah, nyatanipun pandhita sak jagat menika sak mangke nembe mboten sami nglampahi tapa brata. Ing angka 3 menawi wonten titah ingkang hanjangkung kadewatan tegesipun gadahi sedya nanging wonten sak jawining kekiatan titah menika kala wau. Contohnipun, pengamuipun Prabu Niwata Kawoceng mungkin dados nalindraning para Jawata menika teges titah ingkang gadahi kegayuhan nglangkungi dhateng kesagetan titah tuwin kekiatan titah menika kala wau menika ugi damel gara-gara mekaten Kakang. Monggo samukawis ingkang kula mangertosi sedaya menika boten kelampah wonten ing jagat ketingal jagat menika ayem tentrem. Nanging sabab menapa wonten hawa panas sing tumanduk wonten ing kayuwangan ngantos tigang dinten menika dipun raosaken dening para Jawata. Kakang Rodo menawi tetelo mekaten nggun sewu menawi kula mestani kirang awas lan kirang pratitis Kakang Kaneka Putra. Lho. Teka paduka paring dawuh mekaten wonten jamak lumrahing titah
ingin gadai mogo, tuwin gadai kegayuan. Ingin nyatanipun kegayuan menika kala wau. Wonten ing sakjawining kekiatan titah menika. Loh, sinten di? Menawi dipun parangaken ingkang raka mangertosi sinten ingkang wantun gadai kegayuan ingkang sakjawining kekiatan titah menika kala wau. Nanging imanipun elokipun titah menika kala wau sareng kula taliti jebul paningalipun ingkang rayipun Manikmaya kadidene ketutupan roning salomba peteng dedhet limengan. Nadyan kula tiling-tilingaken sinten titah menika kala wau. Nanging elokipun kadiwonten daya ingkang nutupi dhateng titah menika kala wau, Kakang. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesongko. Nalendra mbek marwa sing sang katri kumulung. Ing kaya ndara dasih pangandikaning sang Iwang Piculun jagat Girinata nalika semanten amestani bilih wonten titah ingkang nggadahi kegayuhan sak jawining kekiatan titah dados sakula ing mangke gedher kang para jawata ingkang sami anggantung sibo madaning Bali Martiyo Kundo Manik sami alok wonten titah pujangkara ingkang wantun minggah wonten ing madaning Kayiwangan Suralaya tanasane Kejawi Amung. Atmaja Wragiling Kelurahan Semar nenggih Kelurahan Bagong. Ingkang wantun minggah wonten ing Bali Marti Kundo Manik nyerpepek laku dodhok akarya cingak sangganing para jawata miwah Sang Hyang Pukulun jagat Girinata wae.